Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, tentrem rahayu wonten ing panjenengan. Tepangaken kula Pendhita Ananta Riyon Kusumo saking GKJ Sikayu Klasis Kebumen. Wekdal menika dados mitra panjenengan anggenipun mirengaken renungan sadar Jemuah 3 April 2026. Wawasan kita ing dinten menika kapethik saking kitab Ibrani bab 12 ayat 24 ingkang mekaten suraosipun. Sarta mara padha engon ing engon supaya padha atak ing atak ing katresnan lan ing panggawe utama. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken sabda menika. Hosiana, Hosiana. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, jejer renungan sadar ing dinten menika inggih menika engon ing engon. Para sedherek, tembung engon ing engon ing ijeman basa Jawi padintenan dipun serat padha nggatekno kabutuhane wong siji lan sijine sarta padha tulung tinulung. Samidene nggatosaken menika bab ingkang wigati. Ananging wedal sakmenika tumindak ingkang kados mekaten menika sajak sangsaya langka. Mekaten pangudaraosipun sawetawis tiyang. Kathah tiyang ingkang namung mikiraken kabetahaning dirinipun piyambak, boten purun nggatosaken kepentinganipun tiyang sanes. Tumraping gesang sesarengan bab menika temtu kemawon mrihatosaken saged damel gesang sesarengan kaganggu malah ngrisak gesang sesarengan menika. Ingkang mekaten menika ugi saged kadadosan ing gesanging pasamuan. Warganing pasamuan samidene boten peduli dhateng kabetahaning sesaminipun. Boten wonten krentek kangge tulung tinulung. Posok wangsulipun namung sami nggatosaken diri pribadi lan kepentinganipun piyambak-piyambak. Kados pundi menawi bab menika kedadosan ing pasamuan wonten ing pundi panjenengan dados warganipun? Tentu pasamuan badhe kisruh. Boten wonten katentreman awit gesang pasamuan boten linandesan katresnan. Pasamuan boten saged dados seksi tumrap masyarakat ing sakiwa tengenipun. Kosok wangsulipun malah dados sandungan kangge masyarakat. Srana mekaten asmanipun Gusti boten kaluhuraken ananging dipun wewodo dening tiyang sanes. Para sedherek, wawasan kitab suci dinten menika mberek supados kita tansah engon ing engon. Supados kita tansah nggatos ginatosaken jer menika ingkang dipun kersakaken dening Gusti. Srana mekaten kita nelakaken katresnanipun Gusti dhateng pasamuan ingkang sampun dipun tebus dening Gusti, ingkang sampun diresiki saking manah ingkang awon. Gusti Yesus sampun nucikaken gesang kita srana rahipun ingkang suci lan Roh Suci tansah madangi lampah kita. Satemah kita saged mujudaken gesang ingkang utami. Amin. Gusti berkahi.